Halo, assalamualaikum. Dulur-dulur, aku arep jajal mikat perkutut nganggo model pulut. Carane dhewe iki. Iki wis bekas tanggu bolak-balik. Nah, iki modelnya kayu nih, kayu iki, kayu cili-cili sama ini iki. Cili ais, gak segede-gedenan. Karo bambu koyo ngene iki dikei kei lubang. Lubang si sing dhuwur. Sing dhuwur ya, Lur. Karo iki sing isor. Sing isor kok gunane kanggo kanggo ngenceke sing iki. Iki mlebu kene. Nah. Sing siji ne. Sing isor sing cilik dikei kene. Iki ana tali. Tali kanggo nali sing iki nggo. Nggo pokoke posisine ngene. Iki nggo pasang tenguk. Tenguk utawa manuk sing ditaleni iki lho, Lur. Bertenguk-tenguk maksude. Tenguk. Nah. Iki nggo aku alate nganggo ngono. Sing nggo nyeluk swara perkutut nganggo kuwi. Nganggo MP3. Nah, iki polote tak pasang sik ya. Tak jabutan ini. Masak. Oke, masangnya mulai kok ini sampai pok itu kabe. Saya kandel gak apa-apa, Lur. Kandel, weh kandel weh. Api gak weh bakoh nek-nek. Ngo. Oke. Masang siji ne sing iki sing cilik, iki sing gedhe, sing tangkringan kanggo sing dhuwur. Oke, masange mulai kok iki. Iki sing ana sunduke engko sing dicepno ning pring. Nah, iki mulai ngene masange. Sing lagi gabung jelali ya, Lur. Subscribe apa di pencet tombol loncengnya apa di like komen ben iso semangat nih aku dewe tutorial mikat-mikat ning alas, Lur. Oke, wis ini kan saya turah pasang ke kandel di sana gak masalah. Benwe bakoh maniman konek suara gede kenek telah ucul ya maniman sekadung ada-ada. Oke, ini posisinya ini oke dincepi serut. Oke, usaha no kayak nganu ya, Lur. Saurungnya dipasang mau kayaknya dibursi cili ya, Lur. Tinggal nganceng iki. Tinggung ngancing iki soalnya pengalaman pas wingi kae bar nemplek plek lah iki lali ora dikancing iki coplok ngene, Lur. Brul coplok ngene lah manuk urung nempel kabeh wis jablas manuk ucul mau entuk wulu nganu wulu apa jenenge wulu buntut. Untuk ulu buntut tetok nih sih, saya rasa metak video. Oke, di kancing, ki, ki anak kancingnya menjaga nih. Orang di kancing ya apa-apa nek. Gak di kancing, gak di bur, atau di tali ini ya apa-apa. Iya caranya pin bakoh. Ki usah nak tali nih, karek aku karek ngecep nol ini nih. Sedik, sedik. Ki tadi aku nganggo ini tegek, Lur.
pancing, pancing tegek iku lho loloran. Oh. Iki. Jadi ini karek ngukur dhuwur ndek iki. Nah, iki aku masange pringe tak encepno iki langsung. Ini. Tak. Nah. Ketak ya. Ketak ya posisine ya. Oke, oke, oke. Kita masang tengok. Masang tengok isi lur. Oke, yang nganggune iki yo. Wedok iki lur, aku sing tak nggumano wedok. Nek lanang yo iso. Cuma orang duwe sing iso lulut. Enaknya mau isi jiki lagi kan kita ingin tak nakeh ini kita pasang sih yuk. Oke, posisinya ini kita gini ini sama ini sendiri ini yuk. Oke, kita langsung jajal aja lur masang sedungannya aja muka-muka untuk sing api. Poin-poin. Poin.